katoke ra apa panas lodong cocoke. Panganan apa sing iso dadi nanas? Oh, Dek. Kabeh dadi nanas. Ayo, Dek we, panganan apa? Iso dadi nanas. Pembukaane assalamualaikum, Ger. Ya aku lagi mangan manu harap seman porong so imah artis terkondang sah kok dicelak celuk bismillahirrahmanirrahim panas sih cocoknya kok panas cah aku manek gak panas yuk gak doyan gitu sama ini kilo bar mateng dia langsung mangan ya gak mau nungkus pelantur gak mangan aku tak ceritani yo iki manganku iki anu apa ku jenis pentut gedang rojo sopo ngentut silite ombo iki jadi tuntut ngir karo tahu tak kelolo deh lawoe menunggu lo apa jagung pelas nek wonggon ku bakwan wong ya orang du gatung nek kini pelas bismillahirrahmanirrahim muka-muka dadi parak nek tutut gembretak lho. Tak olah. Suwi ra tau man tutut ya, nek gembretak alah sikat ae. Ndak kaya nek anu mbok gak iso. Kan aku gak dia apa-apa ya nduk ora mergawe. Apa eneng kuwi loro bekecot. Tlunyur-tlunyur golek bekecot tak pangan mbek anakku. Arep sutoh, haram pera haram tak pangan lho. Aku iso aku lagi mangan ngono. Timbang anakku lesu. Kak dilawoh dari ratu mergawe cah terus bangkrut gak diopo-opo mangane yuk seenek lah apa pak? Dan apa enggak kok pak? Masak malah itu pentut gedang rojo sapa ngentut jelite ombo lah aku selit-selit damis terus bayaran bro, alhamdulillah mbak tunggak-tunggak nopi mau eneng 500 komentar mataku receh mbak tunggak nopi mau nungun yongger terus dialas yang bales yongger gak iso. Kenapa? Kayak iso popo. Ya. Kayak iso kayak no popo ya di sana ya mau ngono tok ya lek gamis ya. Nek kowe jaluk tulung yo rene gak popo. Enggak hari ini selenuk ono rasa omong-omong ngomong wae kok gak sah. Kesuwen kowe. Enggak selenuk rene. Tapi nek rene yo ngono mau gak aku dicah cilik yo. Repot. Tahu nih mau tak jegur-jegur nonton agak juga iya tak ngut anu disek doa iya nah eleng-eleng iya tetep eleng sedako aku iya tetep eleng ya aku gak lali iya tetap aku willing karo sing poso tapi yo ngono mau. Lu nak puterno napa am dilokon kulo melok pacaran mbak aku gaya aku banjir duit dipepeti. Nah. Ya aku di duit lo dipepeti. Iya. Kuse. Mepeti di duit. Saiki roman kayane. Tah aku lu saiki roman. Ya ucine wong di duit. Ya tiba apa tiga kerlu lo kerjaan aku kabeh
krungu dhewe nang kowe. Pak aja seneni ae, Mak. Hidupku tanpa pembulian iki gak. Tapi nek pakaianmu rapi. Yo yo rapi yo wis karek kowe. Ana ndamel opar kono. Iki lakon apa? Ya, aku ngarang manut, mangan iki mbah dhewe. Lho. Ayo mbah dhewe kok ngono apa? Kaya bos ae. Ngomong kuwi dadi mburi. Kaya areng pira. Iki pake. Total piring nek kaya ngono sing gawe ndek. Sing kulaan ndek. Aku cuma gue perantaran loh. Is aku cukup bi, keluarga aku cukup bi, sana ibu cukup sama penuh kayak aku. Nggak ya gula nih, tapi yo. Orang nangis kangenan yo mbak Yani, kau dua ya. Tapi cek kangenan uang itu aku duduk tiga i, misalnya cukup bi. Dengaran kok kurang dewi, muni orang lanang kangenan yo mbak Yani. Dengaran kok nganu orang lanang. Orat gulung eh. Kebahagiaan gue ya ini kan gue sebut gawe baper. Ini kau sebayan. Seneng loh pak. Om bentino yang ini kiko. Utur. Nanti enak. Mungkin gue pesan trem. Aku harganya kena apa sudah sehat. Apa? Taruh mama. Nah, ini kalau ngomong kalau pemangan. Apa aku ingin emang aku pemangan ini sholat isi pas balur pemangan ini. Tapi wong ngomong lagi barar. Nah, karena aku tak kalau tak kau doa ibadah itu kencengnya. Wow, orang nek pamer no. Ora pamer kenyataane ngene. Nang ase sesare wong lanang. Anu ngene wong wedok salehah. Wong wedok ya julisane wong lanang iki malah dosa yo, Nduk. Nek wong lanang mangan disisani malah kowe berkah, makanan pahala. Aja sekali-kali nyisani wong lanang. Gak apik. Wong tuwa nek kan muni gak apik mergo yo ngono mau. Aneng ora elok. Ora elok ya, Pak. Nek wong lanang tok berkah. Nek kepengin dhisik yo siseno. Ora cebok-bok-bok. Mangan kayane puluhan juta kok terima ngono kowe. Kok pian kowe? Aku ora kaget, Mak. Wong karo mangan. Aku mangan enak wis. Bolak-balik jamane aku. Nah, aku ngono parwane. Mangan. Kuwana ora gablek. Ora kaget. Mangan enak wis ngono kuwi, mangan enak ya dadi tai, mangan ora enak ya dadi tai. Sampai rai lah masak. Ini mata masak ya. Jangan tahu. Kalau pentut. Tahu. Wis. Sampai nek. Ini zaman biyen tahu iki sasa iki tahu ra doyan anak-anakku ra doyan nggih jaman nek bocahku tahu niku nek arep dikacat di bancaan ana mbok ireng karo nek lan tahu tak sampe kaya ana sing sah rekat teng kleler nek kaya rekat yo kroyoan
Kalau tahu dulurku numpuk makku rak bakul tak kandani ya. Ngono ku lho. Mak rak nyambel kacang ya, Pak. Ngono ku ditunggu ning jeraben. Kan di wedhus. Tak kandani. Angger diulek ngene rak ceblok. Engko sitoke untuk kanganku sitoke. Ngono neh. Diulek neh ceblok sitoke. Lah kepethuk Kang Las kuwi mau lho, wong e gowang rojak iki. Rojak gowang wong e ya gawe YouTube, nger. Nek pengen delok kuwi gambare kanganku deloken kuwi. Gowang rojak rupane kaya aku ngene iki. Kaya blekatoan. Deloken kuwi. Wong e pinter gawe lagu karo. Nek kowe pengen delok deloken kuwi. Ngendekne sekrepe muda ngora gelarapan dene. Kowe nek pengen ro dulurku lanang gowang rojak ya, nger. Lanang gowang rojak. Hah? Lastomo guwang to. Kak tukang rojak. Lastomo guwang. Lastomo guwang. Kuwi jeneng wis guwang kuwi. Kuwi medhit kuwi dulurku lanang kuwi. Eh nek njelok aku ben anu ndekne. Ben disneni arep suto. Mangku ke. Soalnya, kayak YouTube dok nyanyi-nyanyi ciptaannya dewi. Ngasak telo, petuk telo, gawa telo, ngasak pari, gawa pari. Enak rondo, ora tak gawa, gawa kepet pelinteng. Kontol lembut kusuma. Aku tunggu ya. Mas Pak, ini apa? Ya Allah, alhamdulillahirrahmanirrahim. Gue mau jadi terpinggir, mangan bayaran akeh yo. Ojo terus tinggal ura-ura lendo. Aku ke depan gue si akeh, berdoa anak-anakku cek cilik-cilik. Cek mentah-mentah. Nek jadi uang. Nek sudah kau tetap sudah kau doa aku yo wedi karo titipane Gusti Allah yo gak pak. Iyalah. Kau bapak nama kau. Apa? Mikir ngasih bocah untuk ini apa ya nanti apa pun untuk ini ya. Aku ke sawah randu pinggir. Tenan sawah kita kita tak dol pak kecemplung bumi. Kita tak dol pancene tak dol tenan nih kayak dibagi mak. Yo mak mak eko dek nih. Nek kau randu, kau gowo gerdu jadi nih. Gerdu pasar pain kau gowo. Gerdu pasar painnya men nganggur. Aku kungkung wong kono tak warak-warak no jadi nih. Iki warak. Diwarisno karo Damis, gowong goning merah no goning merah. Ora duwe warisan ge rumah anak ora duwe. Yo sidol tinggo anu ndekne ngrambut ndekne yo karo go tuku sapi kae siji preng, celengi yo di yo diolor-olor, Nduk. Dadi iso nyekolan. Iso nyekolan aku ora di sapi yo gak iso nyekolano nggir, sapi. Iso nggo batu-batu sapi. Iku aku wis jungkir walik lho lek kunge wangi mergi ya. Lho dikidul lho. Dodoliki gagal iki dodoliki gagal iki dodoliki dodoliki ya Pak bocah bar sekolah iki kemudian iki jati lho jati lagi diincep netawakno kowe ta ora isin lho raimu lho aku nek kon buli bojoku senenge nggih yo wong modele kan ngono kuwi mulai kanggo aku lho nek kanggo aku ki nek masalah mbok buli bae ora masalah. Sing penting dhuwit. Sing penting ki dhuwit juga. Sing penting ki aku ki kabeh ki mung pasrah karo Mak. Allahu alam. Dene sak isine mung Gusti Allah sing duweni. Ngono. Ora usah kek ana tok. Ndang anu apa jatah dedete nang. Iso kok iso kok para somong. Mbok iki ning. Sing terlalu nduk pamit ana. Tempe diiris ngedeng. Regane selawe. Bu piyene, Pak? Wis yo, Ger, menae lho. Wis mangane lek Damis menae ditonton, Ger, mangane keseharian lek Damis ngene ae. Wis wis nrimo apa anane sik sementara iki. Apa iki? Wis kembangane besok ya, kembangane besok nek wis enek perubahan jaman
keluarga piye ya dadek kaya-kaya wong ya. Sementara iki hati-hati tok isine iki. Megane mikiri bocah dik rapa cek semono cek bocah Rina lagi kas. Aku yo ora bakalan ngene terus yo, Pak. Lah yo kan iki. Wis bakalan tuwek dhewe ya. Iya, naik peningkatan sik gir santuke. Luwung dhisik. Ora untuk urip. Nah, untuk urip wis gak anu nemen-nemen karo wong-wong. Sono-sono nek kecalon kasarane ngene iki arek wong digawe arep buah iso tuku beras. Tapi kumpulan rono wis peteng bareng wis biyen ra iso ra iso tenan. Yo wis. Wis cukup sampeyan ya. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.